Guys, aku tak cerita ya guys. Kan dek kapan kae iki aku kan pengen sing jenenge apa kuwi jenenge? Pelem kuweni to, guys. Gek ngendi olehku? Landelalah ki dek ini bakul godhong langgananku ki, guys. Ki nggawa papat sing siji tak wehne tanggoku, sing siji cilik iki mau tak iki lho guys, tak pecah guys, terus karek loro iki tak tilikane ya guys. Manis, aromane arum banget, wangi yo wangi kueni kan lho guys. Sopo kene besti-bestiku sing wis ngerti kuweni apa urung ngerti kuweni, ki mau ki aku mecahku ora tak video guys, ra iso ribet. Iki ki kulite ki kandel, aromane ki wangi guys, wangi tajem ngono kan lho, wangi. Rasane ki lek mateng wit wis ngene iki, warnane oranye terus berserat. Nah, iki kaya jelly ngono lho teksture iki, guys. Jemek tapi kenyal ngono lho, guys. Enak. Alhamdulillah ya, guys. Ora sida ngiler. Wis ngono guys videoku. Tak nikmati kueniku dhisik ya, guys. Semangat bestiku.